Mbak Iis, Mbak Sari, ugi panjenenganipun Mbak Fitri Tegal Oye. Kali kula piyambak pangandhali woro jam rekon ibu kelas prayit to injil saking Bapak Budi Sukawati Sragen Asri. Miak sepiring swasono datang nang blas nada mewarkani di pasukatan kalau dalam dalam kalau mantar melakon selawat. Thank you.
digayeng ke cok. Wasit Kang Godi yang punya Kota Pemalang Lombok. Yeah.
Sing apik ya ngono kuwi lho Mas. Jadi ada pertanyaan ya toh. Kene nang ta kene. Ayo dang digayeng te. Jelas nada campur sari te. Bahkan celebi pinane. Gedek bokel MC ne. Ah elok iki. Matahari terbenam. Hari mulai malam. Terdengar burung. Monggo yang punya lali janjine monggo.